mboten masalah. Tapi aja dilino wae kerja. Aduh kusik. Tak tutupne pisan bordune kowe keri-keri misalnya. Keri tenan. Mungkin keri tenan. Dalah keri tenan niku dakhirin jenengan. Fi jahannam dakhirin. Kalau ditokne kon neraka kabeh wis demetas jenengan dikerekne dhewe suwi. Lah jenengan sing ngerekne keri sampai entek waktu. Lak cek waktu niku masalah. Lak sampai entek waktu niku sing bermasalah ketika istighol napa bil iktisab ing dalam penggawean. Nek bila jenengan keturun ngoten niku wis kene hukume. Ya turune sak durunge dhuwur misale. Nek turune wis dhuwur ya kok padha ae. Ngantuk gak iso ngempet turu wis dhuwur. Tangi-tangi ngasar iku wis padha karo niat. Niat ora salat ngono ae. Karwane diniati pamit Gusti kula mboten salat ngono. Siap menjadi kayu bakare neraka. Lah ngono ora masalah diniati. Bebe lak jenengan ridho ya malah apik. Ngoten ridho neraka diridani, swarga ya diridani malah apik. Tapi lak ekonomimu diempet dijaluk kabeh ya aja ngresula. Engko kowe ridho dilebokne neraka, ridho dilebokne swarga. Tapi dijaluk rezekimu, kowe duwe miskin, duwe fakir, ora ridho, ngresula terus. Nah niku kawula cak apa? Ayo bangun bareng-bareng. Dadi kawula sing ngumawula sing berkualitas ngono. Dadi kawula niku sing berkualitas. Ngoten. Cara nyawang ayem turu-turu tumbuhan jenengan roh wit-witan ngayem subur enek wohe seneng nggih. Tandur yang apa-apane setok ketok. Iya ora? Ngoten niku uripe sami mawon. Ya apa ya urip blumbang. Iya to? Wis ketok ae ngono bener Nabi Khidir. Kadang kula pengen golek ilmune niku tok. Golek kewenangan misalnya nek wong sak meneh kiyane wah iki bisa ben kafir misalnya kalau Ros Harul kalau sak ben kafir pateni ceng wis halal. Golek ilmune ngono aman ya to. Gak rene aja. Timbang regeti donya. Ya to. Nabi Khidir sampeyan cilik pateni teng. Ini timbangane gede kafir mending mati ngomong durung kafir soalnya roh nasib besok ben kafir gak dan sebelah dhewe ngejak niku gak roh to sok ben nasibe piye ning napa niku bagian husnul khotimah apa suul khotimah gak roh niku dirahasiakne niku wong sing bener-bener wis napa pikantuk maul hayat niku nah sing gong tau maul hayat gak roh siapapun wali mawon gak ero celaka mbogak niku wis gak ero. Iki Nabi Khidir kadang kula pengen golek ilmu ngoten niku. Wali yo gawe berjuang. Nek wis ngaji ngelangan acah-acah iki bae kawafir kabeh dikatengi nek ngaji-ngajian. Gampang lane to. Wis enak koyo Nabi Khidir niku celang-celang. Itu bangane gak berkualitas. Wit waru ulere akeh pisan. Senajan to lak Kanjeng Nabi mboten ngono. Senajan to. Tapi mosok yo gak enek perkembangan kaya Kanjeng Nabi. Ngoten. Misale kula saiki maca, kula nerangke. Kula ngejak, ayo to tawakal, ayo pasrah, ayo ngabekti, ayo ngumawula. Lah jenengan sing ngrungokke. Bah iya lak Mas Tomi, iya lak Gus Tom, iso. Awake dhewe gak iso. Lah Kanjeng Nabi ngejak itu tujuane ben iso. Ngono. Kanjeng Nabi ngejak ning wong jahiliyah kuwi tujuane ben iso. Ora kok ben padha. Ora kok ben padha, tapi ben iso. Pasrahe Kanjeng Nabi mek pasrahe umat niku wis ora padha. Ngoten. Tabiin wis ora padha. Niku tujuane ben iso. Ayo pasrah. Ayo iman. Niku ora kok terus Kanjeng Nabi kudu mbok padhani imane kaya Kanjeng Nabi. Iku kula nggih semanten ugi. Kula ngejak ora kok padha kaya aku. Ngoten. Malah la iso jenengan lah sak dhuwurku tak dungane. Ngoten. Iso sak dhuwurku iso terbang adoh wis tengok-tengok tok ya dinar ya dirham wis teko dhewe. Ora atik ya Allah, wis Allah wis manunggal, wis apa sing disebut iso napa wujud. Malah luwih apik, malah seneng. Cara wong ngejak niku waduh sukses. Ayo